Selamat malam, salam menyanar semuanya. Ini adalah IG Live ARC. Sebentar saya undang Mas Agung. Halo Mas. Halo Mbak, kok Iya, gelap? Mas. Nggak kelihatan di aku? Nggak kelihatan. Komen Oh. bisa. Tapi aku selama beberapa ini kok nggak ada ini ya, nggak ada permintaan untuk ngupdate Instagram ya. Udah ada 3 minggu lebih loh. Koming baru ngupdate tadi, Mas. Aku nggak ada ini updatean sama sekali. Oke. Gimana, Mas? Gimana kabarnya, Mas? Di sana, Mas? Baik, Baik, Mas. masih tempat enak-enak aja Mbak. Nggih. Makan makan, tidur ya tidur. Nggak ada. Iya, berarti Mas nggak bisa lihat Oming ya, Mas? Oming Nggak lagi bisa. sama Mas ini. Selamat malam, Mas. Kalau Mbak nggak bisa lihat, Nggak bisa lihat. Gelap. Nggih. Nggih. Atau dicoba ulang niku, Mas? Nggak usah. Nggak usah Mbak, nanti malah Nggih. angel meneh. Nih. Oke. Kenten, Mas. Untuk malam ini kan spesial nih, ada IG Live selain hari Rabu. Ini Ki, Mas kira-kira akan cerita atau gimana, Mas? Membahas Nggak cerita Mbak. Ya lucu aja, kemarin kita habis bahas perkara watu ganteng sama watu gunung, saiki akeh watu mabur gitu aja, Mbak. Oke, Mas. Nggih, Mas. Nggih, Mas. Malah dipikir Iya, Ono. Sampai orang juga dikira batu, Mas. Sampai orang dikira Iya, batu. itu. Ini Mbak Vicky katanya mau masuk, Mbak. Iya, Oke. sebentar, belum ada muncul. Sebentar, Mbak Vicky, ini lagi saya Omi undang. Sampun dikirim undangannya, Mbak Vicky, monggo. Halo Mbak. Ya elah. Halo. Kaget Omi. Iya. Sebagai rakyat yang suka Halo, Mbak. suka akan aku ngurusin rambut, Mas, soalnya Mbak Omeng, ya? Aku nggak bisa lihat Mbak Omeng. Tapi Mas Omeng bisa lihat aku. Bisa. Oke. Ya jadi kan IG Live hari ini adalah tutorial ngurusin rambut, Mas. Iya kan? Iya. Ada apa ini kita live? Bener, mau lihat tutorial aku ngelurusin, Mas. Iya kan? Soalnya udah ruwet, Mas, rambutnya. Saya nggak dilurus, kayak repot, Mas. Saya coba tak lihat ini ya. Apa. Oh. Kalau lihat dari ini, aduh, tapi kalau lihat dari HP ku enggak ini. Aku nyebut tak keluar dulu ya. Ntar aku masuk lagi ya. Sebentar, Iya. aku undang ya. Oke, Mas. Oke. Keluar dulu. Oke. Aku nggak usah. Aku keluar nggak, Mbak? Nggak usah. Nggak usah, Mbak. Nggak usah, Mbak. Aja metu teko kos, Mbak. Mbak Oming, Mbak Ju, bisa lihat aku toh? Bisa. Bisa, bisa. Bisa. Kelihatan sak rambut-rambutnya kelihatan. Tak catok-catok. Halo, Mas. Halo. Duh, genten Mbak Vicky gentian hilang. Aduh. Tadi Mbak Vicky ada. Ah, sayang sekali, Raisa Worolekku tutorial nyatok, Mas. Iya. Nggak bisa lihat garis lurus. Aku di atas bawah hilang sekarang. Coba tak keluar lagi, tak ganti HP yang satunya aja, Mbak. Oke, Mas. Akunnya. Nggak apa, Mas. Kan santai. Ini kan proyek santai. Jadi keluar masuk nggak apa-apa. Kan masih baru Mbak Vicky yang nyatok, belum Mbak Vicky belum sampai itu. Udah aman. Aman. Hujan nggak di situ, Mbak? Kayaknya tadi sempat hujan bentar, tapi aku nggak tahu sih, Mbak. Nggak tahu sih pasti. Soalnya kebetulin nih. Nggak tahu aku persisnya. Soalnya nggak dengar air itu, Mbak. Misalnya Karena jauh dari teras. Ya. Yang Mas apanya? Ya, diganti HP, Mas. Nggak tahu nanti yang mana yang nongol. Oh, ini sudah. Oke. Bentar, Mas. Omeng undang dumun, Mas. Udah pulang kantor jam berapa, Mbak? Baru? Mbak, ya kalau jam segini ya udah pasti pulang toh ya, Mbak. Bukan, maksudnya udah dari jam berapa pulang kantornya? Aku sendiri nggak Udah dari kelihatan. jam 4, jam 4. 4 kurang dikit. Karena kan di sini kan lagi ada Keramaian. Hara-huru. Keramaian. Ya. Lagi ada pasar malam, Mbak. Iya, Jadi dapat. rame. Iya, pasar malam. Ini Aku nggak bisa lihat siapa-siapa ya sekarang ya. Mas muter-muter. Mas muter-muter sekarang, Mas. Heeh, di tempat tuh cuma muter-muter. Yo, iki ada yang nanya ada acara apa gitu, Mas Acara Koiri. Nah, Tutorial how to Tutorial illustrate meluruskan the rambut. hair. Sponsor dari Mbak Vicky. Tutorial. Mas, Habis ini masih muter-muter, Mas. kita pakai ini. Kita mau pakai krim. Ini di tepi krimku. Ya, sebentar. Mas Agung masih muter-muter, Mbak. Oke. Burung ketok gambar. Bentar. Ini kita krim. Ya. Mas Saya nggak Koiri. Mas Koiri, piye Mas? Ngirim apa Oh, nggak. Mas, Mas Koiri? Buah naga. Belum bisa, Mas. Masih muter-muter di Mas. Atau keluar Suaranya aja yang Nggak bisa. kedengeran, tapi Kedengeran suaraku nggak? kedengeran. Kedengeran tapi nggak asik nih, nggak Nggak bisa mau balik rupane, Mas. gambar, gambarnya sebelah sana terus. Ya. Nggak bisa muter gambar. Gimana ya? Mas Agung close wae, mlebu meneh wae coba. Enggak, ojo-ojo Iya. ini. Aku tak keluar dulu ya. Nggih, Iya, Mas, iya. keluar dumen, Mas. 3 kali. Harusnya sih ini yang Mas Koiri, anu mau Mbak Fik buah naga. Mas naga kan biasanya nggawa duduk watu. Luwih ning kaya nggawa kelereng tuh, Mas. Nah, aku dikirimi kelerengnya wae, Mas. Ha ta, Mbak? Naga biasanya dolanane kelereng soalnya. Aku dikirimi kelerengnya wae. Apa malah mereka yang dikirimin Mbak, kan lagi banyak di sana, Mbak. Mereka yang lagi dikirimi, Mbak. Yes. Benar-benar. Mbak coba aku pas lagi santuy. Iki mau, oh, seperti biasa dong. Gerudukan dong. Gerudukan. Untung dikasih waktu 10 menit. Oke. Aku sama Mas Agung, Mas, live piye, Mas? Ya apa, Mbak? Telepon Mbak Wing, Mbak Jo, oke. Gas. Dan kedua handphonenya nggak ada keluar suara dong, tiba-tiba miss call gitu, Mbak. Notisnya tuh nggak ada. Oh. Tiba-tiba Tapi udah. untung cepet Mbak responnya. Iya, Cepet loh hitungannya. Iya, lagi ini kan, lagi kebetulan kebenaran. Kebenaran. Tak pikir Mbak WFH. Akhir, Mbak. Enggak. Kan kantorku cedak, Mbak. Oh. Nek aku sing ning Jakarta Selatan cedak karo kosan, jadi aman. Mesti aman, Mbak. Santai, Mbak. Ya. Oke. Oke. Ayo Mas, ketok kok masih sang. Kelihatan. Sudah kelihatan. Kelihatan. Iya. Tapi aku nggak bisa ngeliat Mbak Vicky. Nggak apa-apa, Mas. Udah nggak apa-apa. Muter-muter. Aku cuma Apa, ngeliat jadi kan tadi Mbak udah Jo tahu doang. kan Mas, caranya ngelurusin rambut tuh tinggal dicatok. Selesai. Tutorialnya udah. Orang mutu tenan. Aku ora ngerti Mbak cara ngelurusin rambut. Wong rambut kuwe ora tahu menggok-menggok, jadi ora ngerti. Nah, justru mergo rambutnya wis menggok-menggok, jadi kudu diluruske Mas, ben bener. Nah, apa? Nggak ngerti. Nggak ngerti. Ya, tak andani. Di Instagram nggak, aku selama beberapa minggu ini nggak bisa ngupdate Instagram ya, nggak ada permintaan update gitu loh di 2 HP. Oh. Aku ora tau ngupdate sih Mas. Oke, jadi tema kita malam ini adalah apa, Mas? Nah, aku sih udah tema ini, Mas. Aku mengusung tema mengabsen menyaner sebagai penonton. Apakah menonton atau apakah mempunyai aktivitas yang lain? Menurut sih, Mas. Konsepku malam ini. Ya, aku tuh inget yang waktu itu loh, Mbak, bahwa Oh, Mas. ini apa namanya, nek ketoprak wis digelar, melu-melu gitu kan. Yang penting itu. Karena biarkan apa semuanya berjalan secara alami, kita jangan ikut apa mendikte, enggak katut kena salah atau kan, ya gitu deh, Mbak. Tapi ya ini ya, mungkin nggak pada paham waktu kita bahas tentang watu-watuan kemarin dari watu. Padahal wis cetha banget, wis cetha banget. Watu gelundung nih kan, Mas. Iya. Gelundung. Nggih. Diuncali watu sama Raden Ronggo gitu kan, Mbak. Nggih. Di mana-mana. Enggak, tapi anu apa namanya? Anggap aja itu kebetulan deh. Jangan dianggap serius gitu. Nggih. Nggih, Mas. Memang pada dasarnya untuk mencari suatu kata padanan itu agak sulit gitu kan. Kitanya tuh agak kesulitan mencari hal seperti itu gitu loh. Dan kita ngomong tentang akan adanya kendaraan berat yang ini ya anu tenan, tapi masalahnya tuh nek kita ngomong terus terang bahwa yang akan nubruk apa kok rame gitu. Karena kemudian anak abang yang anak si abang-abang, ada si abang-abang yang jadi kena merah gitu kan, Mbak. Dan itu pasti kenanin daerah Gegere, Bang, daerah isi Geger. Geger. Nggak mungkin lumah deh, pasti mengkurep. Mengkurep, pasti mengkurep. Kan tapi Mas, saya kan ini ngomongin kan ora geger, Mas, geger kan. Daerah Geger. Geger. Ya. Di sini anu, yang paling penting itu kita live hari ini tuh supaya menyaner jangan membaca tanda-tanda yang kita sampaikan. Jadi jangan dianggap itu kejadian nyata gitu. Yang penting gitu. Jangan dihubung-hubungkan. Jangan dihubungkan. Anggap aja kalau terhubung ya berarti salah koneksi gitu. Salah koneksi. Salah sambung. Salah sambung, iya. Dongeng kok dipercaya nggih, Mas nggih? Dongeng kok dihubung-hubungkan itu loh, Mbak. Dongeng itu hanya satu dongeng, bukan ada kabelnya, jadi nggak nyalur ya, Mas. Ya, ini kan termasuk hari anu ya, harinya Mbak Jo. Harinya Mbak Jo. Ampun lewat, Mas. Ulang tahun. Repot banget ulang tahun lagi dirayakne nganggo iki apa, Mas? Harinya Mbak Jo belum tentu ulang tahun, Mbak. Oh. Bisa jadi hari ini menyangkut ulang tahun juga. Lanjut, Mas. Kalau aku lihat di posisiku ada di sebelah sana ya, kayak biasanya ya. Nggih, kan biasanya Mas di atas. Ini Mas di kiri. Kiri. Ini. Ya, tapi Mbak Vicky nggak kelihatan kalau di tempatku, karena di tempatku kayak gini, ntar tak foto ya. Nggak apa-apa, aku percaya kok, tenang coy, tidak apa-apa. Kamu pasti sudah bosan melihat aku. Nih, cuman berdua nih. Kenapa, Mas? Kayak Terus gitu. bangunnya ketok, Mas. Sudah, tidak apa-apa. Tempatnya ngeblur. Iya, memang. Iya, memang ngeblur. Terus, Mas, yang seru niku kan, yang seru niku selain lempar-lemparan batunya Raden Ronggo niku, Mas. Terus pasti tengkurap, bukan melumah. Terus Terus iki, Mas, tak terus ke, Mbak, nek ra ide terus ke. Mas, pas mudhun saka gunung wingi kan, aduh, bahasa Jawa gimana, mendadak bahasa Jawa. Nah, Turun pas gunung. Mudhun saka gunung wingi iki kan sok ngesak-ngesaki ya, Mas. Halo, sok ngesak-ngesaki. Kok ya aku iki wingi kok ya disangoni kaya kerikil, emang gede. Lek kerikil kan cilik ya, Mas. Ini gede ngono ki. Nah, ngopo ya mudhun saka gunung kok sing digawa kerikil, Mas? Apa fungsi kerikil iki, Mas? Itu kerikil toh. Kayak gini toh, Mbak. Satu. Apa, Karena Mas, coba dijelasake? Ketok meneh, Mas, ojo ojo gur koyo iklan sekilas ngono kuwi. Ya Mbak. Kok kono alon-alon malah. Ya itu, Mbak, itu udah. Atau gini. Nah, Hayo ngopo temen udah ngesaki kerikil ki, Mas? Apa mau apa nggo sikile ben keri apa kepiye, Mas? Pen nambah botas, Mbak, waktu turun. Itu nambah berat turun. Kan ada yang Nggo nyeimbangke ya? bawain. Kan ada yang bawain, jadi biar kita yang bawain bisa tambah berat, tambah 3 batu. Munggah nggawa endhog, bali nggawa watu. Ya maksudnya apa, Mas? Munggah nggawa endhog, mudhun nggawa watu ya. Heeh. Ngendhog watu. Ora cetha. Ya, tapi yang penting tuh ini, kalau apapun yang terjadi, ketoprak itu kalau sudah digelar, kita itu bukan pemain, kita itu berhak nonton doang gitu. Jadi jangan kemudian niru main ketoprak, karena salah loh kalau bukan pemain kok ikut main gitu kan. Benar, benar. Terus kalau nonton juga harus urutan ya, Mas, karena kan nggak punya tiket, Mas. Jadi kan kalau nggak punya tiket ya rada jauh. Biarkan mereka yang lagi ketok asli ini sopo gitu kan. Mopo dan sopo itu biarkan. Jadi yang itu bukan anu kita itu kan. Itu kan Hamemayu soalnya nggak kayak gitu, Mbak. Tapi masalahnya kan ya piye ya, mereka kan memang lagi berjuang untuk sesuatu hal yang mereka anggap benar. Jadi ya nanti kita lihat yang benar siapa gitu. Yang benar kan pasti menang, Mbak. Benar, benar, benar. Oke. Tapi Mas juga sebelumnya kan pernah mendongeng tentang kalau Cokro Basworo sudah digelar niku, jadi ya sekarang nonton jadi yang keluar, Ya, yang keluar itu memang bibir-bibir, bibir-bibir kiwir-kiwir gitu, Mas. Bibir-bibir otodidak gitu, Mas. Kan dulu kan ini ya. Aku pernah menceritakan di negeri dongeng, ya. Negeri dongeng, Mbak ya. Jadi jangan disamakan dengan negeri manapun ya. Bahwa akan ada Narendra kang kapenggak ing tenggeknya gitu kan, Mbak. Nggih, Mas. Ya, jangan dikaitkan dengan kondisi apapun gitu. Jangan dikaitkan dengan kondisi apapun karena itu berarti kan memang tidak perlu dihubung-hubungkan dengan keadaan yang berjalan gitu. Kalau misalkan ada yang ngomong, tapi kok kejadian, dan nek kejadian ya anggap aja kebetulan gitu kan. Walaupun betul itu benar. Gitu kan. Tapi kalau ngomong benar tidak boleh pakai awalan dan akhiran. Jadi yang boleh pakai awalan dan akhiran cuman kebetulan gitu loh, Mbak. Karena ini kan ini ya harusnya. Tapi mungkin juga tidak harus sih. Tidak harus ya, apa-apa Gimana ya, sih, dan gimana? ya. Jadi gimana? Jaban langkah juga bisa rame, lebih gede gitu loh, Mbak. Kan seolah-olah jaban langkah ya rada ayem ora jane, Mbak ini. Karena kan nanti memang ini toh, apa namanya? Nek ning anu apa, komik gitu. Komik yang ngaji itu kan jaban langka ugi padha sowang-sowangan gitu kan, Mbak. Jadi maksudnya soang itu kan berarti banyak, Mbak, banyak-banyakan gitu kan berarti. Bebek-bebekan. Oh, bebek beda karo soang ya? Angsa. Soang tuh angsa, Mbak. Angsa. Bener-bener. Kalau bebek itu ya sing ini yang biasanya tak ini, aku yang Pecel lele. Paling gitu. Pecel di apa, bakar sama goreng. Yang dada terutama. Angsa Aku hitam. Malah ngelih, Mas, ya ampun. Gimana, gimana, Mbak? Angsa hitam, soang hitam. Oh, soang hitam. Hari ini bajunya hitam, hitam, hitam. Aku kok ra cetha aku. Nggak janjian padahal. Nek aku cuman duwene iki soalnya. Oke. Tidak Kalau punya menurut pilihan aku lain. Soang hitam itu karena soangnya habis ngecat rambut, Mbak. Apa ngecat apa bulu ngecat rambut. Dia nggak punya rambut, ya punya bulu. Tuh, ngecat. Apa nggak tahu. Itu, Mas, dipilok, Mas, dipilok. Ya tadi obok-obok Dipilok Mas aku. Mbak. Hah? Luntur dong kalau dipilok. Ora, ya iso wae di iki wae lek ra, Mas. Di kom iki pewarna batik iso, Mas, aman le, suwe. Awet. Aku mesake angsane, Mbak. Nggih. Gak sempat ngecat wis disosor, Mbak. Malah diombe. Nggih. Iya, Mas. Ning Mbak Oming aku mah ngabsen, Mbak. Ning Mbak Oming lagi ana sing dolanan watu gadang ora, Mbak? Enggak. Arek-arek cilik iku iya, Mbak. Enggak. Arek-arek iya. Arek-arek cilik Nek iya, nang kene Mbak. Beneran dulinan, Mbak. Dulinan tenanan, Mbak. Oh, dulinan. Yo, emang rumasane ning kene ora dulinan-dulinan, Mbak. Iya. Selama iki dulinan. Dulinan tenanan. Eh, Mas, Tenanan, Mbak. Ning tempatku aman. Terlihat sangat rapi. Mesti enggak ana sing ngeblur. Ning Mas Agung? Aku ora weruh kowe, Mbak. Oh, tetep rawat ya, Mas. Ra apa-apa. Ora weruh kowe soalnya. Aman, cuman suara-suara aja. Enggak aman tempatku iki. Iya. Iya. Terus Monggo, Mas, mungkin aku tanya, sebagai penonton tuh selain kalau nggak ada tiket, boleh nggak sih, Mas, ambil kayak ngemil, ini namanya penonton, cuman Ya, boleh. berdiri, lihat dari jauh gitu? Tapi kalau berdiri kan nutupi mburine, Mbak. Nek sing mburi dhewe, Mas, yang berdiri, Mas. Mburi dhewe. Dewe gak ketok apa-apa, Mbak. Maju ae, Mbak. Maju tapi aja mlebu panggung gitu. Yang penting aja mlebu panggung. Nah, masalahnya panggungnya segede apa, Mas? Ono batasnya Nggak, ora, Mas? Ora ono batasnya, Mbak, masalahnya. Jadi kudu niteni Aduh, dhewe gitu. aduh. Aduh, Mas, sebagai penonton bingung ki, Mas. Ono panitiane ora, Mas? Panitiane ora ngerti aku. Ning yo kudune ketok batasnya panggung ning ndi gitu, Mbak. Jadi ya aja melanggar batas panggung gitu kan. Jadi, Aduh, kan repot. Mas, Masalahnya Mas, panggung iki ono jarake apa ora, Mas? Tergantung sih, Mbak. Nek aku saiki ono jarake mergo panggungnya tak ono ning TV, Mbak. Ono jarake, Mbak. Itu bisa dilihat kayak gedung bioskop gitu nggak, Mas? Kan gedung bioskop itu namanya toprak atau apa itu film gitu kan ada di tiap kota itu nanti gedung bioskop itu, Mas. Bakalan diputar di beberapa bioskop di kota-kota lain atau? Ya kan di kota-kota lain siarannya beda-beda, Mbak. Siarannya beda-beda, tapi semuanya itu podo gitu loh. Tentang masalah ini apa, Kumbolo Geni gitu kan, sama Watu Gadang, dolanan Watu Gadang gitu loh. Mas, tapi Mas biasanya dolanan Watu Gadang ngira nyanyi ra sih, Mas? Ya kan tergantung ini nih sing lagi dolanan, Mbak. Nek saking senengnya mungkin ya sambil nyanyi, tapi nek gak anu apa, nek karo nesu ya mungkin suaranya beda gitu loh, Mbak. Ah, Mas, tapi lek misal dolanan Watu Gadang iki biasanya iki dhewe apa bareng-bareng apa minimal iki pesertane piro, Mas? Ya nek dolan Watu Gading dhewean ya ora seru, Mbak. Dolan Watu Gading itu mesti ana kancane. Kancane makin akeh makin rame gitu kan. Ono ra mesti, Mas, Olimpiade Watu Gading? Ora ono ya? Festival sih. Mungkin lagi digelar ini, Mbak. Oh, lagi digelar. Oke. Makanya kok oke banget pemainnya, dah. Heeh. Terus Pemain selain itu rata juga banyak orang bikin sate dan sebagainya gitu, Mbak. Tapi sayangnya sing di sate beda gitu loh sayangnya. Nggih. Iki sate sing anu hasilnya saka Mas Koiri. Sing alot banget kaya karet nih, Mas. Ya termasuk, Mbak. Karena sing di sate itu ono rodone bareng gitu, Mbak, sayangnya. Oh, lah soalnya kan sate klathak iki nganggo iki, Mas, wesi, nganggo ruji. Jadi emang cocok, Mas. Ono, emang ono. Karena aku sik tetep sik iki, Mas, sik tetep kelingan masakane ning Banyuwangi. Kuwi iki seempuk apa. Tapi sekarang ada pakarnya bikin sate di sana loh, Mbak. Itu anu apa, terakhir aku digaweke enak tenan loh. Tenane, Mas, mau gur alet, mau gur Mas Agung menang wae, ora Oh, mek kritik. ora, tenanan. Cuman waktu itu aku emang gak makan banyak, itu tanyaan tuh dua orang di atas. Iki ngomong kok ya sik kelingan to, Mbak Vika, aku trauma, Mbak, masalahnya. Saking alote. Tapi kok dicontoh ya, Mas, ya? Maksudnya kan Banyuwangi wis khas ya. Mas Koiri dan And The Gang ki lek gawe wis sealot kuwi kok ya ana sing nyontoh nganggo ruji sisan. Enggak, soalnya Mas Koiri sama Mbak Etika wis empuk, Mbak. Makanya sing alot juga ya. Isa isa. Isa isa. Tapi pada nggak yang mainan itu gininya seragamannya hijau loh. Oh, soalnya iki, Mbak, biasanya kan emang sate butuh lalapan. Yang hijau-hijau seger-seger gitu ya. Nek aku ngono sih. Biasanya nek ning Jogja no irisane kubis, Mbak. Mungkin campuri seledri, campuri serawi, aneh ya. Aneh ya. Timun, timun. Timun sih masuk akal, Mbak. Mbak, sing ora masuk akal dong idene, Mbak. Ya, itu tuh apa ya? Ada. Raket tuh Itu bayem ya, Mbak. Ayo. Bayem. Kangkung karo bayem. Lalapan. Iya, Mas. Pete hijau, Mas. Tuh. Tapi kan sing akeh kangkung, Mbak. Oke. Akeh kangkung ya. Ya. Soalnya lagi panen kangkung, Mas. Musim udan kan. Iya. Bayem rada ora pati panen ya, teman, Mas. Di kangkung. Malah kelingan sing ning iki, Mas. Ning Kopdar Semarang kangkung. Iya. Iya. Mas, aku mikir apa tuh, Mas? Mau ngomong itu tapi bingung karena kan anu, Mbak, supaya tidak dihubung-hubungkan gitu loh. Dia mikir tuh. Ya, disclaimer wae sih kayak wes. Saiki disclaimer sih kayak mau orang disclaimer tuh, Mas. Ini Ya, cuma ini cuma dongeng gitu kan. Jangan dihubung-hubungkan. Kalau nggak percaya nggak apa-apa, tapi kalau percaya, oh jangan percaya, jangan dihubung-hubungkan. Tapi aku bingung ngele bikin nyusun kata-kata karena supaya tidak dihubung-hubungkan. Iya. Nek tidak dihubung-hubungkan, lek wis disclaimer kudune cukup. Tapi masalahnya kadang-kadang menyanders ki terus, Mas, tidak mau percaya loh, Mas, masalahnya. Padahal sudah diyakinkan dengan seyakin-yakinnya. Karena yang kita bicarakan itu kan masalah kebetulan, walaupun betul itu benar gitu loh, Mbak. Tapi kalau benar itu nggak ada kean. Nggak ada kean itu cuma kebetulan gitu. Kayak gini ngopo ki malah nasi ngomong frontal aja yang mulia loh. Iya, Mas. Mulia. Siapa yang mulia? Yang mulia. Oh, maksudnya jangan-jangan yang mulia, maksudnya kan Bali, Mas. Nah, pada akhirnya kene kuwi malah kayak ning omahe dhewe-dhewe. Yang mulia. Jadi kita disuruh berhenti karena disuruh mulai toh, Mbak. Mulia. Iya. Nah, masalah yang ini sapa iki, Mas? Yang mulia lah. Iki pemisahan katane beda, artinya beda iki, Mas. Ana penambahan jadi beda meneh. Yang itu yang Oh, Mbak. Disuruh mulai. Nah, iya, yang disuruh mulai itu seseorang atau yang kata ganti nama apa-apa gitu, Mas? Apa ya? Kayak anu atau apa namanya? Minta danyangnya Bali gitu atau kitanya suruh pulang gitu. Tadi ini tuh mau ngomong banyak, tapi ternyata aku mau bicara tuh sulit, Mbak. Karena belum menemukan kata-kata yang tepat gitu loh, supaya ini. Kata pengganti. Iya. Mas, aku bisa chat aku sih kayak Wera, saya wangi. Apa kalau enggak ini? Saya wangi lugas ya, Mas. Oh, Mbak. Enggak, nek enggak gitu, Mas ngendiko, tapi di mute, Mas. Jadi Mas Benar mau langsung sekali. Disampaikan. Ide kamu sangat cemerlang. Baru kali ini. Oh, Mas sudah sampun ngendiko semua, tapi kan aman gitu, Mas. Denger gitu ya. Jadi orang nanti muter baca bahasa bibir. Terus itu tepi bibirnya gini ya. Bisa tepi gini. Saya juga dapat gambar yang lucu sih, Mas, tapi nggak, ya lucu aja, tapi nanti aja nggak di sini. Iya. Nggak lucu lagi soalnya kalau di sini gitu. Oh, kalau nggak lucu lagi. Aku mau juga dikirimin, Mbak, kalau nggak lucu. Oke. Pakai cerita yang di Iya. kartun aja, Mas. Nah, kartunnya masalahnya apa? Kita kan dongengnya bukan kartun. Aku nggak ngerti kok Naruto siapa. Aku juga nggak pernah nonton Naruto. Udah tahu tuh. Naruto kan angkatanku, Mas. Naruto angkatanku pas zaman Mas Agung, Naruto rong lahir, Mas. Ini seangkatan gitu. Jadi begitu. Oke, iki mungkin aku absen wes ya, Mas. Mas Agung lah ya. Kata-kata. 67 penonton nih ngapain? Mbak Etika tolong, Mbak Etika absen, Mbak Etika. Tolong absen dengan satenya. Iya, Pak Iki kok malah bahas kulupan. Lah kan memang iki, Mbak, barengane sate. Pun diles kemawon. Mas mencari kata-kata, aku mencari gambar, Mbak. Oke. Di mana gitu. Ternyata itu kok ketelisut. Kata Mas Panji kartun Joy Boy. Mas, Omen itu kan iseng ya, Mas, mendata gitu, Mas, yang di luar dari Konoha itu, Mas. Jamban Langkah. Nggih, di Jamban Langkah itu, jadi yang tercatat di Oming sekitar 18, Mas. 18 negara. Pasangan. Pasangan. Bukan pasangan sih, karena ini ada yang bertiga, ada yang berempat. Oh, gitu. iya. 18 grup berarti. 18 grup yang lagi enten. Swan. Apa? Yang lagi Swan, Swan. Swan. Sawang-sawangan apa sawang-sawangan, Mbak? Iya, sawang-sawangan, Mas. Eh, Mbak. Sawang-sawangan, lihat-lihatan, habis itu lempar-lemparan. Tapi ada Iki jarene iki, Mbak, ludrukan, Mbak. Ludrukan. Iya. Kan lempar-lemparan kata, Mbak. Pantun gitu loh, saut-sautan. Pantun. Oke. Monggo, Mbak. Kalau jumlah total Saarcopodo itu kan negara, kok ngomongin negara sih? Jumlahnya kan 195. Tapi yang lagi ini di kawasannya sendiri itu sekitar 114 yang lagi itu apa yang kumbolo geninya lagi nyala. Api unggun. Api unggun. Kademen. Karena keademen. 114 negara, kok negara lagi sih? Grup. Oh, apa sih, Mbak? Grup. Keceplosannya banter, Mbak. Iya. Oh ya. Keceplosan gitu ya. Tapi yang lagi heboh banget itu kan baru internalnya mereka 114. Yang lagi heboh dengan pasangan ada bertiga, berdua, berempat, ada berapa? Ambek Satu, dua, tonggone ini tiga, ki lho, sama aku tonggone iki. sama Oming. Itu sekitar 18 sampai 19 grup yang lagi apa gitu namanya, ketopaan. Gak, jambak-jambak. Ya. Itu. Ternyata banyak ternyata ya. Tapi yang paling instan kayaknya kalau yang grupnya ini ya, gimana nyebutnya? Yang grupnya no action Enggak. Only. Enggak, grupnya yang Mas pernah ngendiko juga sih. Iya. Grupnya itu yang paling instan kalau itu lawan no action talk only. Mas pasti tahu. Iya. Bingung aku harus ngomong apa akhirnya malahan. Atau udahan aja ya? Ya, monggo. Gimana baiknya? Kalau kita sih pendengar dongeng. Iya. Soalnya ini Mas Agung iso mungkin menyanas mikirnya lah Mas Agung ora bakal frontal, ya Mas Agung iso frontal. Meng wingi-wingi direm wae ya. Saya lagi bingung gitu. Carane ngerem piye iki? Iya. Mas, Ngepot. Mas, lon-lonan. Lon-lonan apa, Mas? Terus-terusannya, Mas. Karena sansaya dangu, sansaya andodro gitu kan, Mbak. Iya. Kuwi piye to, Mas? Mas? Ya pelan-pelan lama-lama makin menjadi-jadi gitu. Sing menjadi apa, Mas? Yang tidak jadi. Jadi-jadi. Repot. Yang belum jadi, Mbak. Ya. Yang belum jadi ya dijadiin kan gitu. Ya, Mas. dijadiin. Yang belum jadi dijadiin, yang tertunda dimulai. Yang tertunda ya nggak ditunda, Mbak. Oh, jadi dimulai toh. Iya. Saya Tapi mungkin yang paling penting udah tersampaikan lah, Mbak, bahwa aja melu-melu itu wes tersampaikan dulu kan. Yang paling penting itu toh, Mbak. Kalau yang lain kan mungkin tidak perlu diungkap di sini gitu, karena engkau tidak dianggap kenyataan. Iya. Itu cuman kebetulan. Iya. Walaupun betul itu berarti tidak salah gitu kan. Iya. Jadi sebagai penonton yang baik dan benar adalah sesuai tiketnya, sesuai kursinya. Kalau harusnya duduk ya duduk, nggak usah berdiri, kecuali di belakang sendiri. Tapi kalau belakang sendiri kelihatan maju, tapi maju ada batasnya, ya, Mas? Iya. Ada batasnya, jangan sampai masuk ke arena gitu. Nah, masalahnya tahu nggak batasnya sampai mana kan gitu ya, Mas? Kelihatan, Mbak. Kelihatan, tetap kelihatan. Nggak mungkin kalau nggak tahu. Kelihatan. Karena TV itu ketok, Mbak. Masuk arep masuk TV sih. Iya. Kan kejedot ya, Mas ya. Oh. Atau masuk handphone. Penonton yang punya tempatnya sendiri-sendiri. Ya punya tempatnya sendiri gitu. Kalau pemain jelas di mana posisinya, kalau penonton di mana posisinya. Gitu. Ya. Ya jelas kan ini nanti akan kelihatan toh mereka itu siapa dan berbuat apa gitu kan. Apa yang mereka banggakan dan setelah ini apa gitu kan kelihatan nanti. Tapi yang penting tuh kita bukan untuk ikut gawe yang tidak betul gitu loh. Karena kita harusnya melakukan yang tidak salah gitu kan. Kan kok jawabannya gur betul-betul tok. Kan kok. Semua dapat 100 kan gitu nih, Mas. Ya mungkin persiapan tuh perlu, kalau sekarang udah mulai perlu udah persiapan. Kira-kira anu apa namanya, jangan sampai engko kurang banyu, kurang makan dan sebagainya. Tapi ya paling tidak itu tata-tata itu perlu gitu kan, Mbak. Iya. Jadi apa Tapi aja yang juga perlu jangan panik. Juga jangan panik. Kalau panik nanti malah repot dewe. Iya. Ya mungkin gitu aja deh, Mbak. Iya. Besok berangkat pagi. Oke. Oke. Kita juga baru pulang. Oke. Baru pulang, tapi karena ada hal yang cukup penting untuk dibicarakan, walaupun ini cuma mengingatkan kondisi di dongeng di masa lalu gitu, bahwa ketoprak itu sudah ada pemainnya, jadi kita jangan ikut main ketoprak gitu aja toh. Yang paling penting itu toh. Iya. Iya. Ya mungkin gitu dulu ya, mungkin Mbak Vicky ya. Oke. Oke, emang tujuannya cuman itu, Mas. Cuman sesuai sama tugas penonton tuh apa? Tugasnya pemeran itu apa? Tugasnya orang yang suka bikin skrip tuh apa gitu kan. Jadi emang sesuai porsinya masing-masing. Iya. Oh, nggih matur suwun Mas Agung. Emang apa? Nggak dikasih apa-apa kok. Matur suwun Mbak Etika ngopo Mas? Aneh Mbak Etika. Suwun Nggih, apa gitu ya. Wong kita juga cerita ora cetor gitu. Nggih. Mas nggih ngestoki dawuh. Dawuh apa ya Mas ya? Nggak ada dawuh. Wong kita asal ngomong. Penonton bawa makan dan minuman. Ya kalau bawa aja nggak dimakan ya sayang. Jadi mending sambil dimakan, nyamil. Oke, Berarti siapin gitu ya. popcorn. Boleh, boleh. Oke. Semoga tidak paham. Dan ini semua cuma Mantap. dongeng. Sekali Dan lagi, Mas, disclaimer-nya, Mas. Jangan dihayati dan satu gading itu abot, berarti aja berdolanan gitu aja. Tapi nek Mas, tapi nek perlu nggo dolanan piye, Mas? Lek kepengin, lek iso nganggo. Berarti kan nggak jadi penonton, Kak. Jadi pemain. Oh iya, tapi ora, maksudnya kan wi kok nek pemain kan berarti oleh nggo dolanan, Mas. Tapi ternyata nek waktu gading transit diglundungke barang ya, Mbak. Leleh malah kedawa-dawa iki ndaan. Wes wes, Ya, rampung wae, rampung wae. Baca ya. Ya. Oke, thank you semuanya. Ada orang yang di Watu Selamat Gading kan juga ada. malam. Malam. Karena sudah gitu, kita turun dulu. Nggih. Kalau ketemu sekarang. Waktunya rebahan. Ya. Waktunya Ya, rebahan. Ada. udah kita gini terus, nggak usah ditutup-tutup. Tapi Omeng, Assalamualaikum, matur nuwun. dadah. Udah, nggak. Nggih. Oh, nggak, Matur nggak, nuwun, selamat matur malam, Mas. nuwun. Selamat Iya, malam. udah. Salam menang. Thank you semuanya. Yuk, yuk. Salam Mojokerto yo.